Aku nek wong wedok pancen ra iso niteni. Nek wong lanang aku apal. Apa? Piyak wong lanang biadab. Mripate kera. Aku angger ngelmu tuwa ngene iki aku. Wong kene iki ngandhake tenan kok. Lah ya iki ya tenan kuwi takon ndolan nang buku Primbon 1001 malam. Kok wong matane kira kok biadab mlaku rekoso kok. So biadab iki lho. Wong sosok demek lho kok dudu ngono. Ngene ya cah aku tak klarifikasi ya cah. Aku mulai diparingi Pak Hanafi tempe karo tahu arep nyekel tempe kleru tahu. Heeh. Enak. Ya, Kak.